Aduh wong manis kane sepisan ketemu haneng gondang kae dik lastri gawang-gawang anget dilaleke Muga-muga Gusti tansah hamarengna dadi srana usata moro yo sikilku le mancat-mancat jeng lastri ora kuat wis tutukno ya jeng ya semono wae aku tak pasrah nang gondang kae ngono kelingan raya aku wake masuk wake mergo eling mreng janjimu sapupuh ragenan para kadang nambani rasa kangenku kagem cabi saya utamanipun saking pisan kinasih Kedung Cabi kangge Panun Pahati sak penderek sak pangombe sesarengan pandu laras aduh wong manis nalikane sepisan ketemu haneng kono kae gawang-gawang angel dilaleki Muga-muga Gusti tansah hamarengna dadi srana
usutullah ra'asmoro aku ngenteni merga eling mring janjimu kapan aku bisa nampeni lara kangenku. Matur sembah nuwun. Dia jaman berjuang Yor kelingan anak lanang Biyen tak openi Nengga saiki ana jarene wis mateng katurutan sing digadang biyen nate janji ing saiki apa lali sego jagung yen mandung tak silih capek gunung apike paron karo Mas Tono iki ya Mas syukur bisa nyapa gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha ora
segara jagung yen mandung tak silih capek gunung jane yogane ya tuwa-tuwa ora le ngoyak iki ya apik syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha ora apa matur sebanuwun Pandolaras ya ayah mangga manis kowe pancen manis tambah manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngrontokne jantungku Ganteng sampean pancen ganteng tambah ganteng yen ora tau mendem bangsa alit emas namine kempul ngalor ngidul kamas gawane kendel kembang mati aduh dek direnceng-renceng setengah mati aku naksir kowe pasar turimas ning Surabaya aku ngerti Kang Mas senang mau beda ires-ires aduh dek gulane Jawa kowe jamanes dasar prasaja memang lita Mas tidak bertulang pandai bersilat iku atake wong lanang Pandolaras lagi Handar Jaya Audio Sound System GMC Multimedia Setting Ya ayah mangga manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manise ngungkuli madu rontoke jantungku ganteng Mas sampean pancen ganteng tambah ganteng yen ora tau mendem bangsa alit emas namine kempul
setengah mati aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti Kang Mas seneng ngombe Iris-iris sadulane Jawa. kowe jamanes dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku akae wong lanang. Matur suwun. Matur suwun. Sing gedhe pangapuramu Mas pepujaanku jantung hatiku sambungku ing cinta alu pita seremu kelawan karwamu Jeng Lastri Mas Kang Merak. iki panggilan konco panjenenganipun para tamu ingkang rawuhipun nitih kendaraan mobil kanthi nomor polisi AD 123 gangsal setunggal LS kanthi warni merah. Mugi pun geser sapetawis wonten tamu ingkang badhe kepareng kondur. Mekaten matur suwun. Bocah telu iki pomo tenan bisa dadi cah telu tak ganti kowe dibalekno Mas. Ya, aku nek nyileh yo sok kadang sok lali kok Jeng Lastri. Heeh. Nek ora dibalekne goleki. Iya. Pun lajengaken Jeng Lastri. Mendah boyo yen to sida urip lan andika pasti bagya mulya njur lair putri Sulistya terus bisa nyuwara ndika kang wis srana Sinarangan abdi dalam pagusapan karawitan Pandu Laras. Gongso Mijil Satan Mentir bener rapal seragan asli Indonesia. Dengan kesempatan pacaripun Mas Haji Haryanto Mas Lurah Desa Bener. Oke Ata video syuting Anar Jaya Sound System. Sing ketepang puramu Nimas papujaanku Jantung hatiku Sambung aku mau cinta lu Rupito saremu Kelawan karwamu Hihi masuk Kang Mas Kang Merat sesaki mure lestari Pandu Laras tan ono ingkang
bojoku iki yen pacut ngelingi bocah telu iki apa pancen sida dadi cah telu tak kadi dikopo kemati Sonde ya elok ini operatore sapa to ya jenenge kuwi. Apa iki ya Mas? Lah iya. Lah ning nek Kevan nek iso dadi operator ya. Lah Master Kaper iki. Nggon nyogo kelangan ketel. Oh. Masuk Mas Kaper pokoknya. Monggo Jeng. Mendah boyo yen nasida orek lan andika mesti bagya mulya njur lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kawe srana. Yuk datang ke sini semuanya. Mohon maaf. Mempelai berdua. Asik. Digalaki ya kanca kendange. Mas Gembuk. Ijo ora? Ayo semua Karang Taruna. Kakung Putri. Janji tresno ti sekseni lintang-lintang hati kangenan nang asmara Gusti kula paringa usada masuk rembulan ning wayah wengi asik spesial Mas Agus yang ada di Tangerang dan keluarga sehat selalu ya bersama Pandu Laras. Tresnati sekseni lintang-lintang hati kangen dengan asmara Gusti kula paringa usada
Siapa terakhir panuntun bidan namanya pabdatuan Karang Taruna Kakun Dasar Putri kalau sampai petragen mereka pari bakso tesis tunggal penaturakan tambal ban. Sugeng repun Mas Kubayan Soeharto. Jagong neng Sidoarjo dioyak-oyak Hansip. Matur sembah nuwun, namung Pak Pabdatuan Karang Taruna Kakung Putri.
jero sing tengah ae. Nalikane kowe ninggalke aku Brebes milih brebes pilih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan ngombe pengen ngombe rasane iya wong bagus kambing ngeci ora kaku aja gawe bingung rasane pikirku kadang tela bisa gawe apa kangen sing tak rasane jero dada ya nangismu kuyumu lan esemu mengkewe pelatiku tak lali-lali kaya saya malelo tak endani saya Iya. katoneng moto lilang aku janjane lilang nanging ati iki kok ra bisa nampa saben bengi wayah mapan turu mengesemu sing gawe kangen atiku Pandularas lagi Handar Jaya Audio Sound System atas setting aku kita sarambungan segeng lelenggan ya ya hiya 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 monggo nalikane kowe ninggalke aku brebes pilih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane iya wong bagus kambang jiwa kaku aja gawe bingung rasane pikirku kadang tela bisa gawe apa kangen sing tak rasaning jero dada
Wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulan rejo kang tajem Mari kangenan mulat sira netra tajem yes jatmiko Buke njaluk jolames kok. Aja gampang janji wong manis sing amung manis bace alung prasaja nimas ora gawe juwo tresnamu wingi jebul amung lamis kaya ngenteni rukuling jamur ing mong
asili kabeh gunung. Lah. Masih iki tukar Lombok lagi teko. Waduh. Monggo Mas, monggo. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa matur suwun. Mas Gandil, Mas Bambang Sutrisno, linangkung kinaryo jenenganipun kakung kula, kakung Gita. Putunar duwe gawe dereng saged sowan mriko. Tetep mengke sowan kali Mas Gembuk. Asik. Malah nggawa bayi. Ayo. Anake sapa kuwi? Anake sapa? Anakku Mas. Aku isin yen disawang tangga. Aku mau nyawang, aku wis mau nampa. Yen kelingan jaman semono.
Monggo. Monggo sing ngamong tamu saged bergabung. Ayo. Nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ayo seh Tak suwun rino lan wengi Moga-moga Gusti ngijabahi Sok kapan anggonmu bali Bisa kumpul kaya duk ning uni alah tenane Tenan yo masuk tau nono windonono tak enteni ing pucu ing tresno balung nangka bebasane mung katon WA-mu wae Aja lali awalingku Oke mono kang mas janji-janjimu Aku kang setya satu Tak enteni nganti saelingmu ayo bergoyang pinggul Masih digoyang bersama- tangan di atas masur digembok Masih bersama Pandu Laras nangis sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yo Tak suwun rino lan wengi Moga-moga Gusti ngijabahi Sok kapan anggonmu bali Bisa kumpul kaya duk ning uni tau nono windonono tak anteni ing pucu ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae hae Hae. Ayo. rodok gayeng wisan ayo Aja lali pawelingku Oke menangkan mas janji-janjimu Aku kan setia satu
mboten Mbak Mani? Nggih. Ora. Ayo ditata sing. Apa dadak digeret no? Ayo senam. Oh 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 oh. Yo, Pandu Laras, sing. Kiwo, kiwo, tangan, kiwo, kiwo. Piye iki? Asik. Juru syuting Ata. Yo. Aku iki tukang tambal ban. Mani. Rezekine Saparang-parang hasil apik duit sing halal waton cukup uripe santen dalan wetengku ngrasa kroncongan. terima kasih. Yo Mbak Lastri, penjahitnya melu joget. Yo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor ono ben pecah. Mas Benarto, Wah iki Topah, topah. rezeki datang. wong wedok-wedok ngidap-ngidapi. Emak jedor, ban pecah maneh. Esok-esok rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Wey! Kok viral ya. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine gak palan dalan. Golek mangan duit sing halal. Sayang
Om Sugeng. Lah, endi wong iki? Oh ya, siapa Sugeng pangapunten? Kowe ngajak ning tawang lemahmu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah bopateni manggal aku yen kepedhot pipimu mas kita jiwal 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 lala jiwal janjine kandhane alesane mangkel aku sapa wong sing ora tresna kadung dandan kowe ora teka Janjane kowe ning endi gelagatmu saja nyukriyani hatiku sujono kowe kencan karo priya liya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni manggal aku manggal yen kepedhot pipimu mas kita jiwal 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 lala jiwal janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora ketla kadung dandan kowe ora buka hae yo mas Janjane kowe ning endi gelagatmu saja nyukriyani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya matur suwun. Apa artinya malam minggu Mas Bedut, bagi orang yang tidak mampu nggak mampu Mbak Eni. mau ke pesta tak beruang
akhirnya nongkrong di pinggir jalan kakung kita sak rombongan Ibu-ibu tas Mbok-mbokane calon hajah Jangkung Murtini urut mengulon ku melebating netramu kadya kencana pinambah kencana pinabeh dasare nganggo ageman pindha cekir gading puuning bagus pasti kaneng dia Pandularas Siti Hai gawe kuciwa Rina wangi mung kayu terus piye Mbak Yu heeh tanah kondit teku ngalamun yo aduh wah manis sigarane rasa kang sejati kang tumurun satelenge kalbu sanubari so tampane aduk wedok Mbak Dini terus Mbak Yu Pandularas ambung katon endah iku jangkape wong iku genepe wong urip wong ayu rasa katresna adik wedok Tini Menakwati tasih prasyo kadang-kadang abdi dalem pangrawit Pandularas Pandularas lagi Handara Jaya Audition System atas setting ya ya monggo Mas Kembuk atondo mentul kang rinenggo sapucuke rekmo selendang kuning kang sumabe iya pundake kakung kita nanging malam terus piye udah sayang leledo ya delok Pandularas Siti Bapak Sandi yen jenandra pindu widodari ayo mas ayu yo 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 seru aduh Nimas putri Sukawati gandes luwes tuhu sira putri kang utami Mas Gembuk boten nggih dalem nek ketoke Mas Bedut ketoke sangune akeh ketoke iki barang utangan ya lanjut Om Sur lanjut oke kusum Duh kusuma wangayu sira kang mas papucane ati sing ngendang diopahi ujukan sing ngendang yen opera di wedok sesak pupuh aku ra bisa lali tasih presyo kadang-kadang abdi dalam pangrawit Pandularas Oke. Siti Anarjaya ngono-ngono kene-kene Audition System beda balap
Mijil Sakelatan Mabang Tung Gede Kakuan Om Hardi menuntut Mbak Narti operator Master Kaper Mani Ndak mau bengi wanci jam siji Mani tanda dak tangi bungo wah tatadaru ibu-ibu tasut berkaibun foto sesarengan manten. Yo. Alon-alon kagum kita jaluk kelon Badalan. Sapa ya? Adara sumanding paling enak kong karo miring. Om Sur. Nek aku gak karo miring ini bojoku karo jengking aku. Ya wis Teko Lastri kuwi. Terus napa ayu? Heeh. Oh. Oh. Jane lok pandularan. Tega mring aku kabarmu piye ayo. Yo sak pungkas rampung co. Ayen tak rasa raku wawa rasa jroning ati tansah kelingan kembang netra udo aku rina wengi sing joget sindene yen sirupa noran mitayani nanging kowe wis gapajut tresno Cahayu angel nggonku angon cantik apa mujiku mbok bisuwo katekan setiamu akad tresnanku ditimbangi tresno kang satuhu bar ki Mas rampung Bedut bareng Jagong Sangune oke iki glenter ae. bar ki rampung kalaju pakurmatan para tamu janipun terus lho Wong Ayu Siap. oh ben heeh kaya ngopo Wong Ayu ibu bunga rasa jroning jane lho katakan setiaku kasediamu sing mbok arah Wong Ayu janggonku urip matur nuwun Pak Edanang tak golek-goleki adikku lanang